بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Kanthi nyebut asmaning Allah kang Maha Welas sarta Maha Asih. Alif Lam Ra yaiku ayat-ayat Al-Qur'an kang isine hikmah. Apa wong-wong padha gumun yen ingsun paring wahyu marang sawijining wong ing antarane wong-wong padha wenehna piweling marang manungsa lan gawe bungahe wong-wong mukmin yen dheweke nduweni pangkat kang dhuwur ing ngarsane pangerane. Wong-wong kafir padha calathu satemene wong iki Muhammad iku sejatine tukang sihir. Satemene pangeranira iku Allah kang nitahake langit lan bumi ing 6 zaman. Nuli jumeneng ana ing ares kanggo ngatur kabeh urusan. Ora ana sing bakal menehi syafaat kajaba sawise ana idin saka panjenengane
lan mangkono iku zat Allah pangeranira, mulane padha sembah marang panjenengane. Mula apa kowe ora njupuk pelajaran? Mung marang panjenengane sira kabeh bali minangka janji sing bener saka Allah. Allah nitahake makhluk ing wiwitan lan banjur bola-bali nguripake maneh sawise ditangekake, supaya panjenengane paring piwales marang wong-wong sing iman lan nindakake amal soleh kanthi adil. Lan kanggo wong-wong kafir bakal ana banyu panas kanggo ngombe lan siksa kang nglarani kanggo kafire dheweke. Panjenengane iku kang ndadekake srengenge sumunar lan lembulan, sarta panjenengane kang nemtokake manzilah panggonan-panggonan kanggo lelampahing sasi iku, supaya sira ngerti cacahing taun lan pitungan wektu. Gusti Allah ora nitahake nanging kanthi hak tersebut. Dheweke nerangake tanda-tanda keagungane marang wong-wong sing ngerti. Sayekti ing tukaran wengi lan rina sarta barang kang katitahake dening Allah ing langit lan bumi. Satemene ana tanda-tanda panguwasanipun Allah tumrap para kang padha wedi marang Allah. Satemene wong-wong kang ora ngarep-arep ketemu marang ingsun lan padha marem marang urip kadonyan lan padha ayem ing urip iku, lan wong-wong kang padha nglirwakake ayat ingsun panggonane naraka marga saka tumindake. Satemene wong kang padha iman lan nindakake amal soleh iku padha oleh pituduh dening pangerane marga saka imane. Ing ngisore kali-kali kang mili-mili ing swarga kang kebak kanikmatan. Dungane wong-wong mau ing kono yaiku subhanakallahumma lan salam, lan penutup donga dheweke yaiku alhamdulillahi rabbil alamin.